Panggian dulu punika Sekar Mayang wangsul malingan tidik Susi Sondokoro Tasik Madu Karanganyar Tentram. Oh jalan antarane jalan sing korong yai sing kiring korong nanti atrek saka panjenengane Bapak Joko Sumanto pinaringan tetenger utawa paring asma Mahesa Priyananda Sumanto. Leres. Mahesa kuwi tegese nuwun sewu kebo. Priya kuwi tegese lanang, Nanda kuwi anak. Sumanto wis ngarane utawa piyang sepuhipun. Bapak Sumanto duwe kekajengan putra duwe karosan kaya dene Mahesa utawa kebo. Ngono. Kebo kuwi tememen jujur nek kon maju ya maju terus. Ya. Jujur kebo. Wah apik ya. Mosok to nek kebo jujur. Jujur. Lho kowe manut ta wae. Nek segenah iki kebo iki kewan sing paling ngeyel. Lah kok iso? Kok iso ngeyel? Masa aku kebo. Jeglong-jeglong ke ngeyel. Ya mbok menawa asma Kinarya Japa tumrape sliramu ngono ning mbok menawa tumrape Pak Joko beda ya ora mangerti. Sing baku dadi bocah sing sae, Sing solehah. soleh. Soleh wong lanang solekah mbahmu kuwi. Ki kakung. Apa aku mau ngomong solehah? Solekah. Soleh. Lah, Iki piye to cah kuwi to? nyen aku ora yakin nek Lah iso. yo ora yakin aku. Piye to? Ya seben wong 175 ya. Oh iya. Aku ya ora pati yakin nek kowe iki kebo Mas. Ya ampun, ra percaya to. Iki anu dawuh saka Pak Warno mau aja lali daturke ya. Nggih. Sing kutut manggung apa sing ayun-ayun? Alhamdulillah kula mboten saged danten. Mas Tokek niku ngejope nggih sinden kafe dadi nggih mboten pati saged. Oh, kowe sing VR cafe kae to? Iya. Oh, alah. Pangapunten. Piro. 150. Wah, larang, Nduk. Lho, Kowe ning Palur kono 40 nggawa kloso karo remason to kono. Oh, dek saiki Larang. gak aji to. Larang. Kaya ngono kok kono aji. Oh nggih, wonten ayun-ayun. Ayun-ayun Nggih. Peloke nenem. Nggih. Menika kagem Eyang Tono Miharjo Mahbang. Eyang Tono rawuh mboten? Tak lenggahipun pundi Eyang Tono? Nggih. Mbah kakungipun menika. Oh, nggih. Lah sik, yen ngono gandeng iki dikintunke karo kangge Mbah Tono. Nggih. Mbah Tono dipun suwuni dawuhipun ngersake tembangipun menapa lintunipun. Oh nggih. Iki mbok rada rono ngono ngopo tos. Ganggu wong penting wae iki. Ora mudeng apa kepiye nek iki wong berbobot ngono apa piye. Endi? Oh Mbah Kakung rono. Oh kondur. Hah? Kondur Mas Kerono mulih. alah, ya. Kondur. Nggih matur nuwun nggih. Ya wis dilintoni sing baku wong ki prasaja blak kutang apa anane terus terang. Terus terang. Yen iso matur iso, yen ora kersane kok anu penyanyine Nggih. Gladen Rumi. Semoga Ibu Bayan ugi enggal pinaringan sehat malih. Amin.
Para kadang pramuladina wong krida sawetawis daharan kepareng miyos. Ya. Nggih, sinambi ngrahapi daharan ingkang sampun kepareng. Ken jumbuh suasana. Nggih. Ayun-ayun kasigeg bablaske sinom nyamat. Nggih. Nola dola ku panemban seno pati ora nyaring tutu eling sing papareng nomor 3 sliramu Cahayu mangga no solo panten rame iya yo sayo pun nyambut gawe aoe mampir apa sita apa ora landung suaraku pokoknya. Oh, wah, lahirku Setu sih mbok ngedene kayak Senen. Oh, cilik biasane landung kok, Mas. Nggon ambekan lho nduk iki. Oh, lah nggih, biasane nek ngandare neko-neko lho. Wis rada wengi tur ngomah ya ora enek lho iki pisan. Ya ampun iki tek nggo tutuk ngene muni ya iki ya. Ya wis ben penting urip ngono wae. Raga tuwa ya. Tuwek piye? Piye? Keluaran 1918 soalnya. Ya ampun tuwek tenan balung tok. Kepati. Oh, binapsu.
paribasan wong mangan wae nganggo kecer. Oh iya. Dadi menungso sok kerep lali. Iya, Bang. Kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Betul, Bang. Iya toh. Betek-beteke. Kanca-kanca iki sane ya mau gojek kaya mangkene iki. Ning kok nek ning jero ngesor panggung ya saling hormat menghormati. Iya. Ini karena sajian tokek Sekar Mayang bagaimana bisa menghibur para tamu. Alhamdulillah. Nek nang ngesor tak sungkemi nduk tenan. Apa nggih? Wah. Oh, Kuwi tenan turunan keraton kuwi. katon tenane lho, Mas. Oh, SMS. SMS apa? Oh iya. SMS. Wah, ai. Walah, ya nek kok isin SMS mengingatkan untuk besok tagihan terakhir Adira. Alah asem. Ya ini kok Adira SMS. Pinapsu topo dolan-dolit kabeh darani sampirke ae terang ora kampirke sesuk mampir dhewe tanah di ing siang ratri kesalahanmu tak hitung wis ping 4 pisan kas tak stempel tokke karo rombongan lho ya arep mangan apa bojomu iso muni hawuk ngono kae ayo dibaleni gerongane kita Ciro lu ya aoi yo kari dhewe rasa diluk yo langsung landung sing landung ya pisanan iki kleru lumrah ya sing kedua mesane aja raga tuwa malah meneng wae ngono tek 80 karo loro ki lho mesake aku lebih cepat lebih baik ngono kowe aja mesake lha apa ping 10 tak lakoni kok iya ayo napa saged tuwek ngeyel jenenge tuwa-tuwane klobot iki ngene iki dhuwur tuwa ning ngesor sik iso modot iki ngene iki balene nggon yang kedua mesti bener Ciro lu ya aoi yo sing nggon kari dhewe kok aja mbok luk aku seneng dawa manut aku to komandane iki aku ya pisan kas dibaleni baleni lah wong kleru kok ngeyel sing kari dhewe aja diluk ngono kalau menjinge melentung kae lho mesake kara melentung kae iki ayo Ciro lu ya modar nang ping 3 kok mung arek kentesan ngono ping 10 nduk ngono nantang ping 10 ping 3 kok turun kok ping 10 lah hamba sing
rawuh panjenengan ayun-ayun kula aturaken mugi damel sukarna penggalih kirang lepatipun nyun pangapunten.